kesalahan model Khawarij itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo Khawarij kudu diperang. Dari zaman Sayyidina Ali dan iki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI Darul Islam Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, pas dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pade kula balik kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan apa Hizbullah. Ora cerita kula. Lah ya leh aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Kok wong kon nembak wong sing maca apa? Ya. Dieling ora gelem. Mulane fatwa bukot pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus napa? DITI. Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake dibueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Qur'an. Jadi Sayyidina Ali Qur'an, lha iya Qur'an timbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Qur'an wis ra iso ngomong, sing iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nganti kakuati Sayyidina Ali nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anak kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. Dzalikat dinul qayyim. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Uang bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha kok pengen kok sabu-sabu transaksi kok. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar iku kepengin entuk narkoba ya lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae wong pegawene yo garong. Padahal duwike kok garongan. Ayo lucu tuh. Tapi pas kepengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal sing dienggo transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Ayo lucu tuh. Mulane wong kok ndek ambek kelompok dhewe ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong duit sik kok lagi dienggo transaksi. Kalau balik ini balik. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap yaitu agama. Zalikat dinul qayyim. Kalau begitu kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulane ketika kanjeng Nabi darani agama iku apa nabi sing ditontono gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu mbok dol ning pasar mbok nafakona anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, "Mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah?" Terus jawab Nabi, "Alai sawwa du'a fi haramin akana lahu wisr." Wong ngumpuli bojo ini ya bagian dari agama. Karena dengan demikian, umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak soal bojone dikumpuli mau ora dirapa kok lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane kanjeng Nabi ngendikan bojo dijak ra gelem jare Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Wan Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham, jadi itu melanggar hak asasi manusia. Repot, goblok ketemu goblok ya. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli, ku artine perlawanan prostitusi. Wong lanang nak wis bar ra kuat popo. Agar bengi iku dikai ra kelayaban, paham nggih? Dan itu menolong agama.
Mulai sekali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Sekuler wajar ora. Oh, dene ora pati roh. Nek ninggal dina ibadah bareng ora pati roh kok. Lah ngono kadang ngomong ya ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra iso nerangno, padha dene. Oh, men astagfirullah ora ora karepe. Wong filosofi Nabi nek ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil aswaq? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Lalu pulau mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk ke teng pasar. Mes tiap hari. Pertama kalau nyai teng naruhan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh dan mergo biasa kiai-kiai fikih nak darani pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok ya wong alim ya aneh. Wati. Saane-aneh ku ngalim di pasar aneh kuwe wong goblok kok nyual apa? Wong alim. Iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Artine bener iku wong-wong sing janggal iku kan ra mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyual wong napa? Kita akoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae menir arep bar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyual wong. Mestine nek wani nyual ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik mending. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus umur. Nah aku cara ngalim mbek aku level ya nah ora tak arani aneh. Dadi wong ngalim ngloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyual aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi murah itu harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah murah. Dua ayatnya sorry, kecuali tidak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem wayam sunafil aswaq terjemahannya melaku-melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas. Karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari kajian Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Jare Nabi, halla taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga. Nah ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning biduan ya menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangdem-cangdem ya sedang beragama. Paham ya? Kernat-kernat ya sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lalu Nabi Dawud tolakul halal faridatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij orang ngene iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya mahdoh tok. Makane dari Ibnu Umar ya rohum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti benar-benar mau diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ra tok gulune, berarti benar-benar mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala tatahamal aqaba wa ma adrakamal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin di masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimangan. Fakku raqaba merdeka budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nak salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran sing diwaca Khawarij dijual lho.
Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing terangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wae asin. Paham nggih? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng. Wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan cah elek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misale desa mau istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Aja melok terus kriminal, paham yo. Ulamae lho iki. Paham iki ulamae lho kula bolak-balik. Nah kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham nggih? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunnah. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Nah, kula wis sering wonten wong tenggen kula sampean ngadulken nek ra keneng. Kula nu kiai wonten pondok iki piye traweh 30 dina nggih kula mesti ra traweh pisan pindho. Nggih mboten lunga, nggih teng omah, nggih wong nggih roh. Nggih mboten ndelik niku mboten nggih. Biasa. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak traweh, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan, Bre. Meskipun sing ra traweh tau wis isin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tangga sing ra traweh mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardhu. Kecuali nek ditinggal subuh ta isa, oke kamu vonis fasik, sing ditinggal terima traweh kok mbok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat loh kowe. Kowe ora traweh ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlas ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Nah, wong kula niku ngiyai mulai 2005 nggih resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu nek itu. Ya akeh orane timbang boten. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora jelas salat tahiyat masjid. Ya tak yo cangkemmu kiai bukan salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Kowe sok dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Oh aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa? Kalau nu bisa ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng ngamal, tapi nak takut jaga fardu ngamal itu ditinggal. Ini memangnya begitu. Kita jangan sama khawarid. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarid. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni sun. Lho apa kiai sak Indonesia di sini terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wae lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing 12 terang lakoni, akhirnya jaga apa-apa tetep. Jadi kiai sing saiki eksis barokah ku piye lha iku. Lho enggak. Umpama jadi tradisi tiap kiai duwise mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe ngiyai kok ora. Kiai opo iku ora. Paham ya? Berhubung ana sing dinyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal poso butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali ya, kados pikir kula niku tatu Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Ya nek kiai nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ra poso aja terus kedung sangan, rong piring teh. Sak urip-uripe ana wae disaut. Tangga-tangga mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan rai donya, dadi aman. Oh, coba ra poso, iku mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi nak ana tamu dekne ra poso iku. Bar iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kadung kok. Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana.
Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Lah ini sing perlu kula terangaken wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Niki rungono amun salah paham niki. Niki tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukmin. Niki rungono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif ten. Mulane sampean ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, umumnya mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggawa kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek ra nggawa kitab gak percaya mbek pendapat dhewe. Nak ngomong sepane ra karuan jebule ngomong mbek pendapate dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Coba berdasar pendapate dhewe. Lah misalnya kados ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij Ali be Muawiyah wis melo ayat wa may yaqtul mu'mina muta'am nidan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij berarti ya wong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM ya Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam ya apa? Ah, finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngertakoki tiyang. Gus wa mayaqtul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni mukmin mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Jadi cetakana artine mbak aku. Maksudnya pangeran piye? Wala pokoke apa ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase. Tapi pangeran ayat sak Quran to mulo jus ora ayat iku tok. Lah, semari kowe mari bingung kok dibaca sak ayat. Lah aku macaku 30 jus. Nah pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho sing jawab meneh pangeran misalnya Kanjeng Nabi sering jawab. Misalnya waman saraka waman zina binar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangko la ilaha illallah wa kholal. Ya misalnya kita jadi hakim mah bingung. Lah sing dino ya sing kolah la ilaha illallah apa sing. Paham ya? Sing dino ya sing kolah. Lah cara kowe kabar rezeki golek pasal. Tiga pasal mana yang dipakai? Lah nek pasal sing diko mangkola la ilaha illallah jannah ya wa inzana wa in sara. Lah pasal sing diko la zani kinaji wa mukmin wala syriku tarik kinasrik wa neraka sampe. Lah ngertakoki ya. Lah iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wong e piye? Lah terus piye? Kan sing ngomong pangeran takono pangeran. Lah carane piye? Berarti kira pati parek pangeran. Cara hubungan dengan pangeran ora roh kabeh nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan dengan pangeran ora roh kabeh nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra kabeh nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alalmu dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi, dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi, atau darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Yaiku la ilaha illallah.
Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gedhe-gedhe muni la ilaha mbok aja dihukumi sirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi ta. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan vonis sirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarani nyembah kuburan, wong diwaca penawar sirik. Bagaimana orang divonis sirik sementara sing dilapatno kalimatut tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimatut tauhid, kok dilakoni sirik ku piye?